Al-Fatihah. Wa ila jami'il anbiya al-mursalin jami'a awliya ta'ala anna makan min syarikil ardi ila magharibiha barriya wa bahriya wa jibaliya wa tiyatiya khususan ila Syekh Abdul Qadir Ajilani sebatan sabani Syekh Abu Hasan Asyadili jami' mu'asyar mutabaran aliya jami' mursyidin wa darga wa khususan ila Syekh Islam saja bersama bil fi'al nasmin ayapan jami' mu'asyir jami' ahdatul ulama wa jami' masyayikhina wa nakhus masyayikhina ma'adil fa'ala plus macam yang nuridu al-bajal oleh jami' masyayikhina wa asatidha wa mu'allimina jami' dalam jami' alikut jami' azwajina adriyatina wa likulusi wa khusulina nah khususnya dalam mu'alif hadal kitab Syekh Nawawi al-Bandah wa usulih jami' man intasaba ilaihi syai'ulillahi lamul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim walhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Wa syu'batu al-hadiyatu wal khamsun 177. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syu'batu utawi cawangan al-hadiyatu wal khamsun kang kaping 51 iku al-hukmu ngukumi bainan nasi ing dalem antarane para menungso bil adli kelawan adil. Cabang iman yang nomor 51 yaitu menghukumi di antara manusia dengan adil. Jadi awak dhewe atik dalam posisi untuk mengambil keputusan atau kita dalam posisi sebagai hakim sehingga harus memberikan putusan, maka pastikan awak dhewe iku ketika ngukumi atau ketika ngambil keputusan iku bil adli. Ngoten. Niki koyok-koyok sederhana, al hukmu bainan nas bil adli, tetapi dalam prakteknya membuat keputusan itu tidak mudah. Makanya ada sampean kuliah manajemen itu ono mata kuliah decision making. Wis lara atimu jelas. Jadi ngambil keputusan itu mboten gampang. Ngambil keputusan itu mboten gampang. Kudu latihan. Banyak hal yang harus dipertimbangkan. Apalagi ate ono wong eker-ekeran si A mbek si B sehingga kemudian nopo awak dhewe kudu ngambil keputusan, ya awak dhewe kudu iso ngrungokno si A, ya kudu iso ngrungokno si B. Ngoten. Makanya dalam posisi nopo al hukmu niku biasane urusane dikategorikno sesuai dengan posisine dhewe-dhewe. Syekh Ali Jum'ah niku nate ten YouTube niku nate nerangaken wonten istilah fakih, wonten istilah mufti, wonten istilah hakim. Dados atik fakih niku ketika wonten permasalahan, ketika wonten nopo fenomena yang belum ada hukumnya, katakanlah ngoten nggih. Kemudian fakih itu akan mencari referensi untuk kitab-kitab niku. Iki cara nduk kitab-kitab iku cara ulama-ulama biyen iku ngukumi fenomena kaya ngene iki ya napa? Wis. Goleki teko kitab siji nang kitab liyane. Zaman sakniki niku wonten maktabah Samila. Jadi anti awak dhewe biasa dulinan kata kunci, maka kari ngeklik kata kuncine ngoten nggih.
Contoh masalah tema permasalahannya puasa, kari ngetik poso, as-saum. Wes engko kari milih awan dhewe. Atau kalau tema itu terlalu besar, kalau kata kunci terlalu luas, terlalu general, kayak puasa, tarwiyah, jadi dulinan kata kunci. Makanya atik sing biasa golek-golek nang Google niku, iku awak dhewe kudu wis latihan golek kata kunci. Jadi kalau fakih itu mencari hukum itu melalui pendapat-pendapat para ulama yang sudah tertulis, katakanlah. Atau kalau secara nopo tertulis gak ano, ya paling enggak alur pikire, cara istilah kuliah, cara mikire ulama, gawe analogi dan seterusnya nih. Nah, niku adik fakih ngoten. Fakih niku berselancarnya itu di antara satu pendapat ke pendapat yang lain, di antara satu cara berpikir ulama ke cara berpikir ulama yang lain. Atik mufti, ngoten malih istilah mufti. Mufti itu adalah orang yang kemudian nggih fakih, ngoten nggih. Dadi iso goleki hukum niku saking pendapatnya para ulama yang tertulis niku wau. Dan bahkan mampu napa nggih ngategorisasi atik cara hukum iki niku ulama terbagi di atas di antara dua pendapat A kali pendapat B dan seterusnya nih. Tapi tidak selesai di situ. Mufti itu dia harus memahami memahami bagaimana itu terjadi di masyarakat. Kok contoh hukumi Bitcoin, ya. Jadi diselesaikan dulu secara referensi. Ngeten. Atik hukumi Bitcoin awak dhewe kudu paham dhisik Bitcoin iku ya apa. Cara prakteknya ya apa, ya apa. Kalau di dalam ranah Basul Masail itu biasanya nekakno pembicara ahli, sing ahli Bitcoinan itu. Ketika awak dhewe wis paham Bitcoin ku ya apa, secara wakiyah, secara praktek di lapangan ku ya napa, baru kemudian awak dhewe golek hukume. Jadi kemampuan untuk menjamekkan apa jamekno ya, mengumpulkan antara kenyataan yang terjadi dengan hukum itu fungsine mufti temriku. Wonten maneh hakim, nate hakim niku nggih selain dua hal tadi, hakim itu punya otoritas untuk membengkokkan hukum. Untuk membengkokkan hukum. Karena satu dan lain hal. Contoh yang paling sering awak dhewe krungu nggih urusane Sayyidina Umar itu. Ketika nopo Sayyidina Umar niku ningali wonten wong sing nyolong, niku cara syariat jelas. Mencuri ya hukume diketok tangane, kan ngoten. Tetapi karena pencurian itu dilakukan dalam kondisi ekonomi negara yang kekurangan, walhasil hukum itu diputuskan untuk tidak dilakukan oleh Sayyidina Umar. Karena posisinya Sayyidina Umar waktu niku khalifah. Khalifah niki napa nggih? Hakim-hakim yang ada di bawahnya itu niscaya representasi teko khalifah. Perwakilan teko khalifah niku. Jadi iso bengkokno hukum koyo ngoten niku saged. Padahal syariatnya jelas. Cara nyolong nggih dipotong tangane. Tapi hakim itu bisa untuk tidak melakukan itu karena satu dan lain hal. Lah niku. Jadi kalau kita melihat kategorisasi itu, maka pertama awak dhewe kudu paham referensi. Awak dhewe kudu paham cara mikire ulama iku apa. Ya apa. Dan yang sudah tertuliskan itu bagaimana. Yang kedua, awak dhewe kudu paham secara praktek lho lapangan iku ya apa. Nomor 3, kira-kira keputusan apa yang akan kita ambil. Niku cara dipraktekno ya, cara dipraktekno. Mungkin akeh wong sing kemudian iso tapi lambat. Perlu diingat bahwa ketika awak dhewe urip iku, ketika awak dhewe nggawe keputusan itu harus secepat mungkin. Nah, repotnya mriku. Makane al hukmu bainan nas bil adli.
ngukumi tok niku pun repote kaya ngoten. Napa malih diparingi qayyid, diparingi titik tekan bil adli. Tambah karu-karuan. Tambah karu-karuan. Makanya kudu hati-hati teman. Niku cara praktek mondokno anak. Wake. Ya anakku enake tak pondokno nang ndi. Kan ngoten. Pertanyaan-pertanyaan dasar yang harus dijawab, awak dewi kepingin anak awak dewi dadi opo, kan ngoten. Baru kemudian muncul katalog pondok-pondok. Kita tahu kemungkinan anak kita jadi apa dari mana. Atik mondokno anak iku sing didelok iku biasane alumnine, ngoten ya, alumnine. Oh alumnine dadine model ngene, dadi model ngene, ngoten. Oh berarti pondok kemungkinan pondoke iki ate kepengin dadi koyo ngene. Ate kepengin dadi koyo ngene ya kemungkinan pondoke iki dan seterusnya itu. Kemudian diturunkan sampai awak dhewe mutusno anake awake dhewe mondok nang ndi. Sing jomblo-jomblo ya ngono. Sapa sing kate tak rabi? Nah, iku dipikir dhisik. Awak dhewe kepengin bojo sing kaya apa. Keputusan-keputusan itu agak lebih mudah ketika urusannya napa awak dhewe duwe otoritas nggih, duwe otoritas untuk memutuskan hal tersebut. Dan itu kita memahami betul kedalaman masalahnya. Tetapi ketika ngukumi wong liya iku angel. Ngoten nggih. Karena awak dhewe kudu ngukur seluas apa atau sedalam apa permasalahan ini sebenarnya, dan kemudian awak dhewe ngukumine piye. Dan hukum itu, hukum yang kita berikan itu ya kudu adil iku. Kuwi angel maneh. Gunane ngaji ngoten. Dadi ngaji itu napa nggih, step awal, langkah awal untuk kemudian awak dhewe iso ngukumi bil adli. Step selanjutnya si akeh. Qala dawu sapa Allah Ta'ala fahkum bainana ing dawu fahkum bainana. Fahkum mongko ngukumono sapa sira kabeh bainana ing dalem antarane kita. Bil haqqi kelawan hak. Wala tusyattid lan aja mlempeng sapa sira. Pangeran dawuh ngukumono utawa apa ya, berikanlah keputusan di antara kita bil haq. Bil haq. Al haq niku sekali lagi kebenaran yang cocok dengan kenyataan. Kebenaran yang sudah menjadi realitas, ngoten nggih. Sehingga gak iso ditolak maneh, ngoten. Soalnya jelas bener, ngoten. Si alanang kan jelas bener ketok ya. Dan seterusnya. Wala tusyattid lan ojo sampai awak dhewe kemudian melenceng. Wa qala lan dawu sapa Allah Ta'ala halimah sapa Allah wa man lam yahkum. Wa man utawi sapane wong iku lam yahkum orang ngukumi sapa man bima kelawan hukum. Anzala kang nurunake ing hukum sapa Allah. Faulaika mongko utawi mengkono man lam yahkum humud zalimuna yaiku bira-bira wong kang padha aniaya. Pangeran dawuh seseorang yang menghukumi sesuatu dengan hukum yang bukan hukumnya Allah, maka orang tersebut termasuk kategori wong-wong sing nganiaya. Ngoten nggih. Beberapa konco-konco HTI-an niku nggih sing punya cita-cita untuk mendirikan Islam, ketika sebuah negara itu memakai bentuk republik, memakai bentuk napa nggih, pokoknya sing gak syariat Islam, iku biasanya nganteme ambek ayat niki. Jadi dianggap bahwa representasi hukum Allah itu harus syariat, ngoten nggih. Harus secara napa normatif bentuk syariat. Kalau seandainya kemudian yang kita ambil itu hanya cara berpikir syariatnya, abstraksi nih, maka itu tidak dianggap hukum Allah. Ngoten. Nah, ngoten-ngoten niku. Cuma
salah satu hal yang harus kita pahami bahwa menurunkan hukum Allah di dalam konteks kehidupan bermasyarakat niku turun-turunane akeh ngoten nggih. Jadi hukume pangeran katakanlah Al-Qur'an dan hadis itu diturunkan sampai level teknis katakanlah ngoten nggih. Perintah belajar itu kemudian diturunkan menjadi sub sampai level bentuk ngaji nang cakhum itu kan adoh ngoten nggih. Waqi'iyah teknis katakanlah ngoten nggih. Kalau yang bisa kita lihat bersama itu ngaji nang cakhum. Ngoten, ngaji nang cakhum. Itu bentuk paling bawah yang bisa kita lihat. Tetapi ngaji nang cakhum iki cara didelok dalile dan anu waduh. Ngoten nggih, waduh. Pemene ngaji suguhane tuan rumahe nyuguhi kopi, gatik rokok itu dhewe. Iku cara hukume ya napa? Mas. Cara ditakoni fikih ngoten. Hukume ya apa? Dan seterusnya. Apa urgensi ngaji model koyo ngene iki? Kenapa enggak kemudian gawe ngaji sing sodok maca serius? Utawa kenapa kok ngaji nduk cakhum, gak nduk masjid? Pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Jadi sampai kemudian muncul ngaji nduk cakhum, itu kalau kita ngerunut ngoten nggih, niku duwawa. Kalau ngomong ideale totoan agama ya pergerakan manusia itu harus harus berada pada pusarane masjid ngoten. Jadi masjid itu menjadi kiblat awake dhewe. Jadi urusane ngaji, urusane belajar, urusane bahkan ngukumi. Makanya oma-oma biyen niku, alun-alun niku kan wonten lapangan, wonten masjid, wonten penjara, wonten pengadilan kan ngoten. Lah, iku cara syariat sing didelok pertama niku masjid ngoten. Ketika sudah ada masjid, ngoten ketika sudah masjid, maka akan didekatkan yang lain, contoh pengadilan, contoh lapangan, penjara, kantor pemerintahan, ngoten. Jadi segala sesuatu yang ada di sana itu terdefinisikan itu ketika ada masjid. Jadi masjid harus ada dulu. Nah, ketika kemudian awak dhewe ngaji nduk cakhum itu kan koyo-koyo ati cara nduk standar ideal syariat itu kan adoh. Apa hubungane omahe cakhum ambek masjid? Wong ya duduk pondok. Katakanlah ngoten. Lah, tapi itu yang terjadi. Tapi itu yang terjadi. Dan niki cara omongane sing tuwek-tuwek ya sing luwih aslah ya koyo ngene. Kan ngoten. Sing luwih apik ya koyo ngene. Jame luwih longgar, iso rokokan sakarepe dhewe. Kemungkinan untuk tonggong ke jajan ya lebih terbuka dari dan seterusnya itu. Jadi posisi ngaji di sini itu turunannya waduh. Atik teko ideale syariat. Ngoten. Jadi niku sing awak dhewe kudu paham bahwa menghukumi dengan hukumnya Allah itu tidak mesti mengambil bentuk langsung dari syariat, ngoten. Tetapi kita bisa mengambil spirite, wis cara bahasa Arab, atau mengambil pada level abstraksine, cara mikir ulamae. Krono ati awak dhewe meksa untuk mengambil bentuknya, maka nggih kaya kanca-kanca hati ini negara Indonesia niku bermasalah karena bukan negara Islam, bukan negara yang berdasarkan syariat Islam. Ngoten. Tetapi seandainya pun bentuk negara kita seperti ini, negara iki luwih damai daripada negara-negara sing ana di Timur Tengah yang mereka mentahbiskan dirinya sebagai negara Islam dan seterusnya. Ngoten. Jadi gini kau, makanya negara ini diarani Darussuluh, negara perjanjian dan seterusnya. Jadi gini kau ya. Jadi man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humud dzalimun niku
tidak mesti kemudian harus secara bentuk niku bentuk syariat. Sehingga kemudian kita beragama niki normatif, ya kaya wis bentuke ngono wis kaya ngono. Ngoten. Gak mesti ngono maksudnya, gak mesti ngono. Ya tetap sing apik kaya ngono, tapi gak mesti karena keadaan niku beda-beda dan perlu juga di treatment secara berbeda. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hakama ing dawu man hakama. Man utawi sapane wong iku hakama ngukumi sapa man. Bainasnaini ing dalem antarane wong loro. Tahakama kang padha njaluk hukum sapa itsnen. Ilaihi maring man. Wartadau lan amri ridho sapa itsnen ing man. Falam yakzi mongko ora mutusi sapa man bainaha ing dalam antarane itsnen bil haqqi kelawan hak fa'alai mongko iku ing atase man laknatullahi utawi laknate Allah. Kanjeng Nabi dawuh, seseorang yang memberikan hukum, memberikan putusan di antara dua orang yang berselisih, dan dua orang ini benar-benar ridho keputusan apapun yang diambil oleh sing ditakoni iki mang man hakama niku wau akan diterima, ngoten ya. Lah kok ndelala wong sing dijaluki hukum niki wau niki mboten mutusi bil hak. Maka orang tersebut itu ya bakal oleh laknate Allah, ngoten. Katakanlah ngeten, ana si A niki diparani wong loro. Wong loro iki kira-kira dhek njaluk putusan hukum. Lah kok ndelala ketika si A memberikan keputusannya itu falam yaqdi baina bil haq, ngoten ya. Jadi tidak memberikan keputusan sing hak, sing kemudian napa nggih bener, jelas bener ya katakanlah ngoten ya. Jelas bener ya. Tapi ngekei keputusan sing entah karena di antara wong loro iku ana sing cidhek ambek dheke, dhek ngekei keputusan sing luwih cidhek, sing luwih apik gawe wong sing cidhek ambek dheke. Dan seterusnya niku. Maka orang seperti ini itu niscaya dia berhak untuk mendapatkan laknatnya Allah. Ngoten. Man hakama bainasna ini niki secara praktek ya, iki bisa terjadi kapanpun. Ngoten ya, bisa terjadi kapanpun. Kayak contoh ana arek loro, temeriki wonten jamiah ya. Arek cilik-cilik loro. Moro nang Mas Didin. Mas Didin. Ngene. Wis. Didin ngomongnya ambek geluambiar ngono. Wis, wis bener sing iki. Ambek guyon ngoten, ambek guyon. Wis bener sing iki, awakmu keliru. Ngene. Karepe ambek gojlok ambek anu. Lah ngoten niku ketika awak dhewe falam yaqdi bainaha bil haq ya fa'alai laknatullah. Susah ngoten. Jadi napa kalau kita mensimulasikan ya, mensimulasikan dawuh Kanjeng Nabi ngeten iki. Jadi orang yang kemudian datang kepada kita dan meminta keputusan kita, kok ndelala kita memutuskannya itu dengan tanpa berpikir terlalu serius, dengan tanpa berpikir terlalu mendalam, pokok angger ngomong ngono ae, fa'alaihi laknatullah. Karuan nanti awan dhewe posisine hakim ngoten enak, jelas. Prosesnya jelas, bayarannya jelas, kan ngoten. Tunjangannya jelas. Tetapi yang susah dalam prakteknya, iki awak dhewe tidak perlu kemudian untuk memiliki nopo status-status sosial hakim nopo-nopo ngoten, mboten perlu, ngoten. Uang niku pokok wayahe pengin takon ana masalah kan gak ono jadwal kan masalah niku. Moro-moro nang awak dhewe, mari ngono njaluk dihukumi, njaluk diberikan keputusan. Lah ketika orang seperti itu datang kepada kita dan kemudian kita tidak memutuskan dengan bil haq, fa'alaihi laknatullah. Jebakan, bukan jebakan sih. Makanya awak dhewe kudu selalu siap dalam keadaan apapun nggih ngeten-ngeten iki. Wasyubatu utawi cawangan athaniyatu wal khamsun kang kaping 52 iku al amru perintah bil ma'ruf kelawan bagus wan nahyu lan nyegah anil mungkari saking barang kang den
ingkari. Cabang iman iku wau sing nomor 51 nggih. Dadi ya napa carane lah kita menjadi sosok yang bijak, yang memahami masalah dan mampu memberikan keputusan yang terbaik. Ngoten. Urip niku mboten hitam putih, urip niku butuh nelaah, butuh analisa. Ngoten. Kemudian sing nomor 52 niki, cabang iman sing nomor 52 niki urusane amar ma'ruf nahi mungkar. Secara prinsip ya, secara prinsip apapun yang kita instruksikan, apapun yang keluar dari kita itu harus ma'ruf. Ngoten. Gampangnya ngomong ngoten, al amru bil ma'ruf. Jadi apapun yang keluar dari kita itu harus ma'ruf. Mengikuti definisi ma'rufi Mas Jazuli, Romo Kiai Rois, ma'ruf itu adalah sesuatu yang benar secara syariat dan tidak bermasalah secara sosial. Ngoten ya. Jadi ma'ruf niku ngoten. Jadi apapun yang keluar dari kita itu harus secara syariat gak masalah, secara relasi sosial yo gak masalah. Ngoten. Dua konteks itu, konteks agama dan konteks sosial itu harus benar-benar baik-baik saja. Yang kedua, wan nahyu anil mungkar. Seandainya kita melihat sesuatu yang ada di luar kita, kok ndelala itu sebuah kemungkaran, maka kita harus nyegah. Jadi cara prakteknya ngoten. Apa ae sing metu teko awake dhewe iku kudu ma'ruf. Apapun yang kita lihat atau yang datang kepada kita, itu urusane selama itu bukan kemungkaran, tidak apa-apa. Tetapi kalau itu sebuah kemungkaran, maka awak dhewe kudu nyegah. Ngoten. Cara bahasa aplikasine ngoten. Qala dawu sapa Allah, qala dawu sapa Allah taala halimah luhur sapa Allah, wal takun minkum ing dawu wal takun minkum. Wal takun lan becik tinemu sapa sira minkum wal takun lan becik tinemu minkum hale saking sira kabeh sapa ummatun umat yad'una kang ngajak-ngajak sapa umat ilal khairi maring kebagusan wa ya'muruna lan perintah sapa umat bil ma'rufi kelawan bagus wa yanhauna lan nyegah sapa umat anil mungkari saking barang kang mungkar. Jadilah kalian umat yang selalu mengajak kepada kebaikan. Jangan sampai kemudian awak dhewe iki dadi umat sing gak malah ndadekno apa-apa sing nduk awak dhewe dan di sekitar awake dhewe niku gak dadi apik. Kudu iso ya apa carane dadi apik. Kebaikan itu ndak mesti normatif ya. Kebaikan itu normatif nggih. Apik ku gak mesti barangnya ketok apik ngoten mboten. Tetapi terkadang kebaikan itu keluar dari sesuatu sing urusane kontrol, ngoten. Contoh gojlokan. Gojlokan itu kalau dalam lingkungan yang normatif ya, sampean kerja nduk perusahaan sing serius-serius ngoten dasian dan lain-lain. Iku ate awan dhewe gojlokan model ngelom digawa nang kerjaan sing kaya ngoten niku wis dadi gak apik kan ngoten. Karena cara gojlokan itu ndak cocok untuk sebuah lingkungan yang normatif seperti itu. Nah, berarti gojlokan elek durung mesti. Makanya sampean kula niki belajar kata saking amin niku. Amin ku ate ngatur ritme gojlokan niku apa ya hebat ngono. Jadi gak sampai kemudian areke mutung sampai bunuh diri katakanlah ngoten. Katakanlah cara saiki niku gak sampai level mbuli sing arek iku sampai kudu mati ae katakanlah ngoten. Tetapi arek niki tetap menikmati niku. Ngoten ya, tetap menikmati gojlokan niku. Dan Ami juga menerima untuk dibales saat digojlok. Ah ngoten lho. Ono wali gojlokan ya Ami. Ate ono wali. Terus ngoten. Jadi ilal khair, al khair niku sekali lagi al khair niku diikat oleh konteks gitu. Diikat oleh konteks. Kalau memang lingkungannya adalah lingkungan yang normatif ya wis, yo serba
basa-basi, katakanlah ngoten nggih, serba tidak meluap-meluap dalam hal emosi. Tapi ate nduk kampung sing urusane kultural ya kadang soto emosional katakanlah. Ate ngocol kaya mendelik-mendelik ngoten niku. Jadi al khair niku diikat oleh konteks. Ketidakmampuan kita membaca konteks utawa cara ten napa ten balaho iku waja'alu balahotal kalami tibaqau li muqtadul hali ngoten nggih. Jadi ketidakmampuan kita membaca hal, membaca keadaan, bahkan menurunkannya level muqtado. Iki cara keadaan koyo ngene iki tuntutane awak dhewe kudu nglakoni iki. Katakanlah ngoten. Maka kita akan selalu lepas ngoten ya. Lepas maksudnya ya gak iso kemudian awak dhewe diarani nglakoni apik. Karena bacaan kita, analisa kita tentang sebuah lingkungan itu gak tepat. Pun. Jadi makanya yad'una ilal khair ini proses yang apa ya sustainable ya cara bahasa Zuri ya sing kuliah nang Nusida ya. Keberlanjutan ngoten ya. Jadi kita harus terus-menerus mengajak dalam pada kebaikan. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Perintah bil ma'ruf dan mencegah kemungkaran. Cara napa konsepsine niku wau. Jadi apapun yang keluar dari kita harus ma'ruf. Ngoten nggih. Sesuai syariat dan tidak bermasalah secara sosial. Dan ketika kemudian sesuatu itu datang kepada kita atau kita lihat, jangan sampai kemudian itu sebuah kemungkaran. Kalau itu sebuah kemungkaran, maka penting bagi awak dhewe untuk nyegah. Wa qala lan dawu sapa Asy-Syaikh Muhyiddin An-Nawawi nyatane Syekh Muhyiddin An-Nawawi fi qaulihi ta'ala ing dalam dawi Allah taala ya ayyuhalladzina amanu nyatane dawu ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu he wong akeh. Ya ayyuhalladzina he wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Alaikum natepono sapa sira kabeh anfusakum ing pira-pira awak dhewe sira kabeh. La yadurrukum ora bahayani ing sira sapa man wong dolla kang sasar sapa man idza tadaitum ari kalane tampa pituduh sapa sira kabeh. Inna hadhil ayata satenane ikilah ayat al karimata kang mulya iku mimma setengah saking golongane ayat yahtaru kang bujuk biha kelawan ayat sapa aksarul jahilina utawa kang kebujuk biha kelawan ayat sapa aksarul jahilina akeh-akeh pira-pira wong kang bodho. Wa yahmiluna lan ngarahake sapa Syekh Nawawi wa yahmiluna lan ngarahake sapa aksarul jahilin ing ayat ala ghairi wajiha ing atase liyane dalane ayat. Balik sawabu balik utawi kang bener fi makna ing dalem maknane ayat iku annakum satenane sira kabeh iku idza fa'altum ari kalane agawe sapa sira kabeh ma ing perkara umirtum kang den perintahake sapa sira kabeh bihi kelawan ma la yadurrukum mongko ora mbahayani ing sira apa dhalalatum sasare wong dolla kang sasar sapa man. Wa min jumlati malan iku setengah saking golongane perkara umiru kang den perintah umiru kang padha den perintah sapa nas bihi kelawan ma al amru utawi perintah bil ma'ruf kelawan ma'ruf wan nahyu lan nyegah anil mungkari kelawan
anil mungkari saking mungkar. Wal ayatu utawi ayat iku murattabatun den urut-urutake fil makna ing dalem makna ala qaulihi ing atase dawuh Allah taala halimah lur sapa Allah ma'alar rasul illal balah. Ma'alar rasul ora ana iku ing atase rasul apa illal balahu angin nekake risalah. Pun Syekh Muhyiddin niku dawuh, Syekh Nawawi niku dawuh perihal tentang ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Jadi tentang ayat niki cara makna ngoten napa he wong-wong sing iman napa tetaplah kalian dalam napa keimanan kalian. La yadzurukum man dhalla idza tadaitum. Ngoten nggih. Gak bakal iso bahayani, orang lain tidak akan bisa membahayakan kalian ketika kalian sudah mendapatkan petunjuk. Ngoten. Jadi beberapa wong-wong iku salah paham tentang ayat niki. Cara keterangane Syekh Nawawi niki annakum idza fa'altum ma umirtum bihi la yadurrukum dhalalatum man dhalla. Ngoten nggih. Terus ngeten. Iki cara Syekh Nawawi maknanya niku ngeten, sing bener niku ngeten. Ketika kalian melakukan sesuatu yang sudah diperintahkan oleh Allah, maka niscaya ketika ada orang lain yang berusaha menyesatkan kalian, maka dia akan gagal. Ngoten. Terus totoane niku. Prakteknya kan ngeten nggih. Ketika kita melakukan sesuatu, kita ini butuh untuk paham, paham. Janjane awak dhewe nglakoni iki ku perkara apa? Karena apa? Saya ngaji malam ini itu karena apa? Timbang nganggur, katakanlah ngoten. Kuta kuntek dan seterusnya. Ngoten nggih. Lah, ketika kita melakukan sesuatu, kita tahu betul bahwa sesuatu yang kita lakukan adalah sesuatu yang diperintahkan oleh Allah, maka seandainya awak dhewe digodha ambek wong liya untuk kemudian gak ngelakoni barang sing wis dilakoni awake dhewe, maka godhoan iku bakal gagal. Ngoten. Contohnya ta. Iki bengi sampean kate budal ngaji, macak semangat ngoten. Ngoten ya. Tengah dalan mari ngono digodha utawa digojlok kancane utawa dijak kancane. Nganggur ta? Ngopi tak jak nang Excelso. Wis. Tak jak nang Excelso. Ngoten. Kalau seandainya kita memang benar-benar sadar betul bahwa apa yang akan saya lakukan itu ma'umirtum bihi, bahwa ngaji ku adalah perintah Allah, ngaji ku perintah agama, ngoten. Maka gudoan-gudoan dijak ngopi nang Excelso ta, nang opo ta, utawa melaku-melaku nang Malang ta, dan seterusnya itu tidak akan berefek pada kita. Kenapa kok kemudian awak dhewe cara digodho ambek kancane, cara ditawani ambek kancane, sing sekirane koyok-koyok ono yang ditawarkan itu sesuatu yang lebih baik dari yang mau kita lakukan atau dari yang kita lakukan sekarang, kok awak dhewe gampang kegodho? Ya sederhana, karena kita tidak terlalu paham kenapa sebenarnya kita memilih untuk mau melakukan itu atau untuk melakukan itu. Cara sesuatu itu sedang dilakukan. Ngoten. Terus ngoten. Jadi cara awak dhewe imane wis tata, pikirane wis tata, atine wis tata, bahwa aku iki diciptakno pangeran iki gawe nglakoni perintahe Allah. Aku iki diciptakno pangeran gawe ibadah. Maka niscaya dengan kesadaran itu, apa-apa yang keluar dari kita itu bentuknya ibadah. Segala sesuatu yang bukan ibadah tidak akan saya lakukan.
Ngoten. Maknane cara Syekh Nawawi ngoten. Walhasil cara ana setan kate nggodha, cara ana kanca kate nawani sing gak niku mboten bakal goyah. La yadurrukum dzalalatuman dzalla. Ngoten. Lah salah siji sing diperintahno ambek Allah itu adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Ngoten. Karena urusane ayat niki urut-urutane niku kalih dawuhe pangeran ma'alar rasul illat bala. Jadi Kanjeng Nabi niku nggih namung nyampekno risalah. Kanjeng Nabi itu hanya menyampaikan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah untuk disampaikan. Cara awak dhewe gelem ngelakoni apa gak? Kita memutuskan untuk mengambil ngoten nggih, untuk mengambil syariat ini secara serius atau tidak niku nggih nafsi-nafsi. Ngoten nggih, nafsi-nafsi. Pokok Kanjeng Nabi niku nyampekno. Dalam posisi ini niku hampir sami dengan sing kula cerita dawuhe Abah niku. Isuk-isuk mari subuh Abah niku dawuh. Zaman napa apa tasik wonten niku. Meniki wayahe poso Rejab. Poso Rejab napa-napa ngoten supe kula. Fadilahe ngene. Cara sampean lakoni kula angsal ganjaran siji. Cara gak sampean lakoni kewajibanku wis gugur. Ngoten to? Jadi ma'alar rasul ilal bala. Kanjeng Nabi ku wis nyampekno, pokok tugase ku nyampekno apa sing di perintah ambek pangeran. Masalah awak dhewe nglakoni apa gak niku bagiane awake dhewe. Cuman memang Kanjeng Nabi niku welase gede. Oleh arep-arep awak dhewe dadi apik niku subhanallah. Ngoten ya. Bahkan ketika badhe sedo niku ummati. Sing yang ada di pikiran Kanjeng Nabi ketika beliau badhe sedo niku nggih ummate Kanjeng Nabi. Ngoten. Tapi nggih tetep mawon urusan napa awak dhewe bakal napa nggih serius nglakoni agama niki napa mboten nggih niku wis bagiane awake dhewe ngoten. Wa qala dawu sapa Muhammad bin Tamamin al mau'idatu ing dawu al mau'idatu utawi pitutur ngoten nggih utawi mau'idah iku jundun prajurit min junudillahi ta'ala saking pira-pira prajurite Allah. Wa mathaluha utawi tepo telodone mau'idah iku mathalutini ngumpamani tin ngoten nggih endut yudrobu kang den lepoake apa tin apa bihitin alal haiti ing atase tembok. Ini stamsaka lamun nemplek apa tin nafa'a mongko manfaati apa tin. Tapi wa in waqa'a lan lamun tumiba apa tin athara mongko nglabeti apa tin. Ibnu Tamam niki dawuh ngeten, al mau'idhah nasihat ngoten ya. Pitutur. Itu adalah satu pasukan dari pira-pira pasukane Allah. Ngoten ya. Jadi ketika awan dhewe kok didhawuhi ambek wong utawa dituturi ambek wong cara bahasa sepanjangan dituturi ambek wong iki awan dhewe kudu sadar ketika awan dhewe ngrungokno pitutur iku mang atik jenenge atik diistilahno pitutur iku mesti apik rek ya mesti apik jadi positif pasti positif atik negatif jenenge nyerang jare ami jadi atik mau idho niku mesti positif ngoten ya mau idho mesti positif atik positif bentuke positif kaya kok ana negatife iku sanate teko ami kok Pak dadi kaya apik tapi satir istilahnya ya carane satir jadi mau idho niku positif jadi ketika ana wong kok nuturi awake dhewe kudu paham kudu sadar bahwa mau idho itu adalah pasukane Allah ngoten. Karena itu pasukannya Allah, maka awak dewe harus menerima itu dengan positif juga. Ojo sampai kemudian awak dewe ketika dituturi ku, ente nganggur ta. Ngomong apa, dan seterusnya.
Malah awak dhewe nampani mauidhah itu dengan negatif. Lah, krana iku pasukane Allah, maka asumsinya ya atau analogi yang diberikan oleh Syekh Nawawi di sini itu akan selalu positif, akan selalu memberikan kontribusi. Jadi mauidhah iku pitutur iku padha karo lepoan utawa nang kene apa lempung ngoten nggih, lempung utawa cara nang awak dhewe iki lepoan semen niku lho. Lepoan semen. Lepoan semen niku atik cara nemplek awak dhewe maca tukang ngoten nggih. Kemudian kate gawe tembok. Cara lepoan niku nemplek nang tembok, maka omah iku bakal iso kokoh, iso ngadeg ngoten. Tapi cara lepoan iku kemudian lugur, gak nemplek nduk tembok, akan tetap memberikan bekas kepada tembok. Ngoten nggih. Jadi sak gak ngereken awake dhewe ketika dituturi ambek wong, tetep iku bakal ngekei bekas. Ngoten nggih. Tetep iku bakal ngekei bekas. Makanya awak dhewe sajane perlu eling ngeten. Ketika ana wong kok sik gelem ngilingno awake dhewe, maka iku tanda bahwa Allah iku sik sayang ambek awake dhewe, sik ngreken awake, sik ngarepno awake dhewe dadi apik. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong sing diarep-arep apik ambek pangeran, ngoten nggih. Atau wong sing diarep-arep akan adanya kebaikan muncul dari dia, maka dia akan difahamkan tentang agama. Lah carane awak dhewe iso paham agama teko ndi? Ya salah sijine teko dituturi iku mang, dielingno iku mang. Ngoten, dielingno iku mang. Jadi ati awak dhewe sik ana sing elingno, kok ana sing sik ngandani, kok sik ana sing nuturi, iku ndudukno bahwa oh iki pangeran sik kepingin aku dadi wong apik. Pangeran sik kepingin apa-apa sing metu teko aku iku keapian. Ngoten. Mestine ngoten mestine. Jadi kemampuan husnudzon niku kita bisa berhusnudzon dengan kukuh, dengan kokoh itu ketika awak dhewe dikuatkan dengan argumentasi keilmuan. Yes. Wa qala lan dawu sapa Sulaiman Al-Khawas, man wa'adha man utawi sapane wong iku wa'adha nuturi sapa man akhahu ing dulure man fima ing dalem panggonan bainahu ing dalem antarane man wa bainahu lan ing dalem antarane faqat nasohahu mongko teman-teman ngarepake bagus sapa man ing waman utawi sapane wong iku wa'adhu paring mauidhah paring pitutur sapa man ing ala ruusil asyhadi ing dalem ngarepe pira-pira wong kang nekseni faqat bakatahu mongko teman-teman meleh-melehake sapa man ing sing jenenge mauidhah niku nggih sing jenenge nuturi iku harus dilakukan 4 mata ngoten nggih 4 mata. Jadi awak dhewe kepingin nuturi si A katalah ngoten. Ya wis, pokok nuturi iku fima bainahu wa bainahu kudu 4 mata. Maka cara awak dhewe nuturi dengan nopo 4 mata niku faqat nasohahu. Maka kita sudah berada dalam posisi di mana kita mengharapkan dia menjadi baik. Tetapi ketika awak dhewe kok nuturi macak nuturi tapi nang ngarepe wong akeh iku duduk nuturi. Iku berarti memang niat ngisin-ngisinno, ngoten nggih, ngelek-ngelekno. Lah, prinsip-prinsip ngoten niku sing kadang awak dhewe salah ndekeke. Jadi alibine kepingin nuturi, tetapi ketika itu kepingin dadi apik, tetapi ketika itu dilakukan di hadapan orang banyak, yang terjadi bukan nuturi, malah bukan dadekno dhek apik, tapi ngene kok meleh-melehno, ngelek-ngelekno. Wasyubatu utawi cawangan as-salisatu wal khamsun kang kaping 53. Iku at-ta'awunu tulung-tulungan alal birri ing atase penggawe bagus wa taqwa lan takwa.
Cabang iman sing nomor 53 itu adalah saling tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. Ngoten nggih. Jadi salah satu mindset sing awak dhewe kudu duwe niku yaiku at-ta'awun 'alal birri. Pokok ate urusane ngewangi wong liya kok awak dhewe semangat. Kok urusane awak dhewe ngewangi dalam hal ketakwaan kok awak dhewe semangat, maka itu ndudukno bahwa awak dhewe sik duwe iman. Ngoten. Kayak Zuri iki, Didin sing bagian nyuting-nyuting niku katakanlah ngoten nggih. Iku salah siji contoh ekspresi bahwa nulungi dalam hal ketakwaan. Ngoten. Tapi iki perlu disadari ya. Iki perlu disadari. Karena urusane amal soleh iku urusane ambek niat, ngoten. Tetapi hati awan dhewe ngelakoni barang bentuknya apik, yo tapi tidak didasari oleh kefahaman, yo gak pati oleh ganjaran awak dhewe. Ngoten. Karena salah siji tetekane amal niku yo niat, kesadaran bahwa kita melakukan kebaikan itu karena diperintah oleh Allah itu harus muncul. Ate iku gak muncul yo gak terdefinisikan. Ngoten ya, gak terdefinisikan. Terus ngoten. Jadi ya kali muhasabah didelok awake dhewe. Iki awak dhewe iki sik sering cara ana perkara apik. Kemudian awak dhewe sik semangat ndukung, sik semangat nulung, sik semangat ngguyubi. Iku ate awak dhewe sik kaya ngono iku ndudukno bahwa awak dhewe sik duwe iman. Tetapi ate ana keapian, barang keapian, bentuknya apapun atau bahkan levelnya ketakwaan, iku iso meningkatkan napa nggih khosyah, ketakutan kita kepada Allah. Ngoten nggih. Kok awak dhewe sik positif, sik gelem dukung barang-barang kaya ngono, ya berarti awak dhewe sik duwe iman. Tetapi kok ate ketok barang apik kok muncul iku negatif to. Ah, iki pemilu iki jelas iki. 2024 iki. Mari mesti ana selawatan dia pikir iki jelas nglumpuhno swara iki. Ono anu. Ya ngoten-ngoten niku, ngoten-ngoten niku. Iki gak ngulangi tidak kemudian nopo waspada nggih. Tetapi gini wau, ya apa carane awak dhewe iso ndekek awak kapan wayahe ta'awun, kapan wayahe kudu waspada, kudu hati-hati, ihtiyat, ngoten. Makane bedakno antara ta'awun ambek nopo, ambek ihtiyat, ambek kemudian blas gak ngereken niku sarepotan, ngoten ya. Jadi secara tampilan itu bentuknya sama. Ana wong solawatan katakanlah ngoten. Ayo diewangi, iki keapian iki. Tahun katakanlah ngoten. Sing siji ojo iku urusane politik iki. Nah, ketika kemudian muni ojo iku urusane ikhtiyat, hati-hati, apa urusane suudzon. Nah niku lho. Susah temeriku. Susah temeriku. Dados nang donya iki cara bentuk padha. Antara sing positif sampai negatif niku bentuke padha. Tetapi kemampuan kita melihat sesuatu di balik itu semua iku sing bedakno awake dhewe. Cara teng tasawuf ana istilah hakikat niku. Hakikatul amri. Apa yang sebenarnya terjadi itu ya apa jane. Ngoten. Makanya ketika ono kiai atau ulama sing gak seneng ambek pemerintah, bukan gak seneng sih, ngedoi gumbul ambek pemerintah, yo kudu diapresiasi, kudu dihusnudzoni. Cara ono ulama utawa kiai sing nyidek ambek pemerintah, yo kudu dihusnudzoni, ngoten. Karena awak dhewe percaya bahwa beliau-beliau iku padha-padha duwe dasare dhewe-dhewe. Qala dawu sapa Allah taala halimah luhur sapa Allah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Wa ta'awanu lan padha tulung-tulungono sapa sira kabeh 'alal birri ing atase kebagusan wat taqwa lan takwa. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamasa ing dawu mamasa. Man utawi sapane wong iku
falahu thawabul mujahidin. Man utawi sapane wong iku masyalumaku sapa man fi auni akhihi ing dalem nulungi sedulure man wa manfaatihi lan kemanfaatane ngoten nggih. Falau mongko iku tetep keduwe man thawabul mujahidina utawi ganjarane pira-pira wong kang padha jihad fisabilillahi ing dalem dalane Allah. Kanjeng Nabi dawuh, wong sing melaku, orang yang berjalan dengan tujuan untuk menolong saudaranya atau untuk memberikan kemanfaatan pada saudaranya, maka niscaya orang tersebut akan mendapatkan pahala seperti halnya pahala orang-orang yang berjihad fisabilillah. Kayak ngaji ngene iki, sing ngewangi napa? Nyuting, sing ngewangi nukokno kuota, sing ngewangi gawekno jajan, dasarnya niku. Utawa ana kancane rabi diewangi, ya apa carane acara iso lancar. Dan seterusnya niku. Jadi ketika awak dhewe iku ngelakoni barang sing urusane nulungi dulure utawa ngekei kemanfaatan nang dulure, iku bakale awake dhewe oleh ganjarane wong sing jihad fi sabilillah. Makanya nulungi itu ganjarane segede itu. Wa an Anas bin Malik denwatake saking Anas bin Malik apa qala dawu qala ila akhiri. Qala dawu sapa Anas bin Malik qala Rasulullah ing dawu qala Rasulullah. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahotha, man utawi sapane wong iku ahotha nulungi sapa man malhufan ing wong kang kepepet, kataba mongko bakal nyatet, mongko nulis ngono ya. Fil mati. Kataba mongko nulis sapa Allah lahu krana arai man salasan wa sab'ina ing 73 apane hasanatan kebagusane. Wahidun utawi perkara siji minha saking salasan wa sab'in iku yuslihu bisa bagusake, iku yuslihu bagus sapa man biha kelawan napa, bisa bagusake sapa man biha kelawan wahidah akhiratahu ing akhirate man wa dunya lan dunyane man. Kanjeng Nabi dawuh, wong sing nulungi wong sing kepepet, wong sing nulungi wong sing kepepet, artinya cakum iki biasanya maknane malhuf iku rokok entek. Tapi sekali lagi itu sedekah makruh masalah ya. Jadi wong sing nulungi wong sing kepepet, maka Allah akan memberikan dia 73 kebaikan. Yang satu kebaikan dari 73 niku, satu tok niku, iku bakal iso nggarai uripe awake dhewe apik donya lan akhirat. Ngoten, donya lan akhirat. Makanya sing ali-ali bangun masjid iku wis ganjarane gak karu-karuan, Pak. Ganjarane gak karu-karuan. Utawa sing jomblo-jomblo iku golekno bojo. Nah, iku wahidatun minha yuslihu biha akhiratahu wa dunyahu. Wal baki utawi kang keri, sedangkan sing 72 niku wau iku fit darajati ing dalem pira-pira derajat utawa gawe ngeluhurake pira-pira derajat. Ate sing 72 niku urusane derajat. Tapi ate digawe apik tok niku siji tok niku pun cukup. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mangkodo ing dawu mangkodo man utawi sapane wong iku kodo nekani sapa man hajatan ing hajat siji li akhihi keduwe dulure man, faka'annama mangko kaya-kaya faka'annama khadama mangko kaya-kaya ngladeni sapa man Allah ing Allah umrohu kelawan sak umure man. Kanjeng Nabi dawuh, seseorang yang memenuhi hajatnya, hajat saudaranya, ngoten nggih. Ana koncoe keluwen, ana koncoe kate mbayar SPP, kok mau tulungi, ngoten nggih. Maka koyok-koyok ketika wong arek iku mang nglakoni iku mang nulungi kancane iku mang, koyok-koyok ngeladeni Allah sak umur uripe. Ngoten. Jadi sakmono gedene ganjarane oleh awake dhewe nulung wong liya. Makane aja jahat ya sing apik. Jahat. Dadi ati ana kancane njaluk tulung ewang ngono, sak mampumu.
niki. Wa qala ndawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man aqarra man utawi sapane wong iku aqarra ngedemake sapa man aina mukminin ing mripate wong mukmin aqarra mongko ngedemake sapa Allah aina ing mripate man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Wong sing ngedemno mripate wong mukmin maksudnya napa? Nyenengno ngoten nggih, nyenengno. Cara Cak Khum senengane sego bebek tukokno. Awakmu nyenengno Cak Khum iku padha karo nyenengno pangeran. Iku padha karo awak dhewe bakal disenengno ketika dina kiamat. Ngoten. Jadi ketika kita berbuat baik kepada orang lain, yang harus kita ingat itu Allahnya. Duduk kemudian wah rugi aku rek. Duduk kemudian wong iki gak kena diapi, ilapo aku ya api ya. Dan seterusnya niku. Ojo mikir koyo ngoten. Jadi penting ketika awak dhewe nglakoni apa-apa niku mindset nang pangeran, mindset vertikal niku. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mamasa nggih. Balik ya. Iya bener ya. Mamasa ing dawu mamasa, man utawi sapane wong iku masa lumaku sapa man fi hajati akhi krana hajate dulure man saatan ing dalem waktu sedelo min lailin saking wengi au naharin utawa rahina qadha padha uga ngasilake sapa man ing hajat au lam yaqdiya utawa ora ngasilake sapa man ing hajat kana mongko ana Kana mongko ana sapa man iku khairun utawa napa ma fa'alahu man iku khairun luwih bagus lahu kedue man khairan luwih bagus lahu kedue man min iktikaf syahraini tinimbang saking iktikaf ing dalam waktu 2 wulan. Wong sing kemudian berjalan untuk memenuhi hajatnya dulure masih diluk di waktu malam atau di waktu siang, baik hajat itu terpenuhi atau tidak, ngoten nggih, terpenuhi atau tidak, tapi awan dhewe wis duwe niatan ngewangi, maka dhek bakal oleh ganjaran sing luwih apik teko iktikaf 2 wulan. Iktikaf 2 wulan, iktikaf sedina gak tau ale. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, man faraja man utawi sapane wong iku faraja paring kajembaran sapa man am mukminin saking wong mukmin siji mahmumin kang susah au ana utawa nulungi sapa man madluman ing wong kang den aniaya ghafara mongko ngapura sapa Allah lahu maring man salasan wasabina kelawan 73 apane mahfiratan pengapurane. Kanjeng Nabi dawuh orang yang kemudian memberikan kelapangan pada orang mukmin lain yang sedang kesusahan atau yang sedang mendapatkan kedzaliman. Jadi awak dhewe ngewangi wong-wong sing kemudian sumpek, wong-wong sing kemudian dianiaya ambek wong liya iku, maka niscaya Allah bakal ngapura awake dhewe ping 73. Iki levele sing nyepuro pangeran, ngoten nggih. Dadi gak iso dihitung, gak iso dibayangno. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salam